ngelingke karo perjuangane presiden pertama Gong. Wah, jan ya Bung Karno ya Kang. Jan minangkani panyunanipun Kakung Suparlan saking Gunung Lut. Jan ya Ijek karo Bung Karno jan tenan kaya ning ati ya Kang. Wah, ya cacak. Lan pokoke sapa wae kok gelem gawa Bung Karno ning sak rada mintal-mintal ngono. Weh, jan ya kabeh wong melu Kang. Ya. Nggo, setunggal malih. Setunggal malih. Monggo. Iki bareng ngoten diterusne lampahi. Lagi kula manut barene jam 3 pas niki mangke setengah jam cukup. Nah, monggo. Setunggal malih. Napa? Artis nggih. Cacak. Iya. Niki monggo ingkang tasih pungan Kang Mbah. Lagu napa nika, Mbah? Nggih. Napa? Liwung kados sampun ta wau? Dereng kok liwung. Liwung cacak. Nggih. Nggih, diaturke sing jos. Rokok